putra. Putune yo tambah, bojone amin jere. Bojone yo tambah. Maksudnya tambah istiqomah, tambah ngibadah, Allahumma. Nggih, positive thinking nggih. Berpikir sing positif. Bojone tambah, tambah ayune, tambah istiqomah, tambah sregep ngajine, Allahumma. Ngaten nggih. Selawat serta salam mengkotan sakaturatan wonten panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang menika dalu mumpun tanggal 11. Menghitung mundur berarti insya Allah kurang satu hari utawa satu malam lagi kita nyambut hari istimewa tumrape Kanjeng menika Kanjeng Nabi nggih menika hari wiyosan dalam Nabi Muhammad sallallahu. Muga-muga kita pikantuk kegiatan nggih. Insya Allah benjing mujahadah dipol-polaken dienteng. Duror kosidah sampun cekap paripurna mugi kita sedaya pikantuk berkahipun ratib berkahipun shalawat sebab pikantuk syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng boro sedulur-sedulur kang kula mulyakaken kangge tambah berkahipun acara majelis kemenika taklim ingkang badhe katulaken dhateng akhina fillah al ustaz Sufyan matang beliau kula terakan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah subhanal malikil kudus subhanal mulki wal jabarut wa dhil izzi wal malakut Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim ala habibikal karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du rabbi israh li sadri amin ya Allah lapangkanlah dada kami wa yassir li amri dan mudahkan urusan kami wahlul 'uqdatam min lisani dan lepaskan dan lepasan ikatan lidah kami yafqahu qawli dan berilah kepahaman kepada kami Allahumma amin. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin para alim para ulama para kiai para ustaz khususipun wonten pangarsanipun guru kita nggih menika Abi Rido utawa Ustaz Abdul Muhni ingkang kita sarengan tansah antu-antu manfaat ilmunipun saha berkah pandonganipun Allahumma amin. Wonten para sedepun, para sesepuh, para bini sepuh, para konco, sahabat-sahabat kita seperjuangan, para mujahid, para pejuang fi sabilillah. Amin. Monggo tetap pikantuk ikhlasipun berjuang teng dalane Gusti Allah, memperjuangkan ngurip-ngurip agamene Gusti Allah. Para santri, para pelajar, ingkang belajar agama nggih, adik-adik kecil. Alhamdulillah sesarengan langkung rumiyin tansah aturaken raos matur nuwun ingkang kathah wonten pangarsanipun Gusti Allah. Berterima kasih teng ngarsanipun Gusti Allah. Dene Gusti Allah senantiasa memberikan kepada kita semua berbagai macam nikmat, rezeki, karunia. Monggo sesarengan kita syukuri kanthi biqaulin lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga kanthi
nembe ucapan lisan mereka kecadeto ingkang la kaula utawa hambane Gusti Allah sing la ing syakartum la azidan lakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Nggih. Sakit kali disambi tapi tutuke nggih mamawon nggih. Kenapa lo disambi nopo ingkang sampun niku senaike nopo berkate berkahan ngaten nggih. La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Yakti lamun sira kabeh gelem syukur gelem matur nuwun marang nikmate Gusti Allah la azidannakum mesti bakal ditambahi rezekine Gusti. Alhamdulillah nggih. Panjenengan diparingi rezeki kanthi ngucap alhamdulillah moga-moga rezekine ditambah. Rezekine tambah. Terus kesehatane tambah. Moga sedaya mamon sing dereng gadah putra moga ditambahi putrane. Sing pun gadah moga-moga putrane tambah. Nah, putrane gadah putra, berarti pun gadah putu. Putrane gadah putra. Putune yo tambah, bojone amin jere. Bojone yo tambah. Maksudnya tambah istiqomah, tambah ngibadah, Allahumma. Nggih, positive thinking nggih. Berpikir sing positif. Bojone tambah, tambah ayune, tambah istiqomah, tambah sregep ngajine, Allahumma. Ngaten nggih. Selawat serta salam moga tansah katuraken wonten panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang menika dalu mumpun tanggal 11. Menghitung mundur berarti insya Allah kurang satu hari utawa satu malam lagi kita nyambut hari istimewa tumrape Kanjeng menika Kanjeng Nabi nggih menika hari wiyosan dalam Nabi Muhammad sallallahu. Muga-muga kita pikantuk kegiatan nggih. Insya Allah benjing mujahadah dipol-polaken dientek-entekaken kekuatane kita sedaya kangge nyambut remen cinta dan dengan Nabi Allahumma. Nggih, kangge persiapan kula gadah PR. PR nggih. Niti PR kangge nyambut wiyosan dalem benjing dikathah-kathahi maos selawat. Ngaten nggih. Maos selawat seakeh-akeh saged kali disambi. Disambi napa mawon, disambi masak maos selawat. Sing pendek mawon ora usah dawa-dawa. Cukup saged sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi nyambi masak maca sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ping sedoso. Sedoso ibu, sedoso mawon cekap. Nyambi masak maos selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Disambi nyambel maosen sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Disambi goreng mendoan maosen sallallahu. Disambi momong mau sholawat sallallahu ala Muhammad. Disambi umbah-umbah nggih mau sallallahu ala. Disambi muat, disambi bungkar batang nggih mau sallallahu ala Muhammad. Niku jadwale ibu-ibu. Nek jadwale bapak-bapak niku biasanya benten nggih. Esuk-esuk jadwale bapak-bapak niku nek nembe bangun tidur niku nopo pertama dulu? Ngopi, alhamdulillah cocok masuk nggih. Tapi sambil ngopi, sambil damel ngopi ngaduk kopi ditambahi maos sallallahu ala ping 10 ewu jere. Ora koper yakin nek jenengan damel kopi diwaosaken selawat mesti dijamin langsung bisa adem. Di waos selawat ping 10.000 kopine dijamin langsung adem. Nggih mboten. Urung nganti rampung 10 maun kopine wis adem, bisa langsung diunjuk. Ngaten nggih. Iku jadwale bapak-bapak. Bar ngopi, nyumet rokok mau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bar udud, metu tilik latar, tilik jendela mau selawat sallallahu ala Muhammad. Terus mangkat nyekel pacul mau sallallahu ala Muhammad. Sarapane urung detung. Nicipi mendoane biyunge mau sallallahu.
Niku jadwalnya bapak-bapak dan seterusnya sampai sonten. Nek bocah-bocah jadwalnya pripun? Esuk-esuk nopo? Tangi turu nopo? Maam dulu, masa jaluk duit dulu. Bangun tidur, mau doa. Doanya bangun tidur pripun? Bismillahirrahmanirrahim. Al. Doa bangun tidur. Sarang-sarang. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi. Pinter anak-anak, tepuk tangan. Ikut jadwalnya lare-lare alit. Berdoa bangun tidur langsung bariku maca sallallahu alaihi Muhammad. Ngaten nggih, bocah-bocah nggih. Nah, niku benjing insyaallah kangge nyambut tanggal 12 Rabiul Awal. Ngaten nggih, muga-muga pinaring ana istiqomah. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih, alhamdulillah esih dalam suasana tanggal niki keranten jamaah kathah bocah nom, kathah anak muda, banyak anak muda nggih. Banyak anak muda, santri-santri sing sekarang sedang belajar pun ngepasi bulan iki kemarin tanggal 22 hari sang hari santri. Esih mandan mambu hari santri. Ngaten nggih? Hari santri. Bahas anak muda kula teringat satu pesanipun Bung Karno. Napa? Pesanipun Bung Karno, Bapak Presiden negara kita yang pertama. Bung Karno nate pesan, nate dawuh, nate ngendika tentang pemuda nggih menika, give me 10 years I will shake the world. Berikan kepadaku 10 pemuda maka aku akan mengguncang dunia. Ngaten nggih? Bung Karno nate dawuh, berikan kepadaku 10 pemuda maka aku akan mengguncang dunia. Ngaten. Kenapa teng mriki Bung Karno mengucapkan 10 pemuda, bukannya 10 orang tua atau 10 anak-anak? Karena di dalam jiwa kita anak muda terdapat kekuatan yang istimewa, kekuatan yang luar biasa. Masa muda kados maupun dikatakan Ustadz Muhni, masa transisi, masa perpindahan dari anak-anak menuju dewasa. Ngaten nggih? Masa muda, masa transisi, masa perpindahan dari anak-anak menuju dewasa sing perlu banget, sing sangat membutuhkan sebuah figur contoh kangge membentengi, contoh kangge panutan, kangge toladan, kangge ikutan kita dalam berjalan di kehidupan ngaten iki. Nah niku alhamdulillah pemuda-pemuda khususnya sahabat-sahabat kita teng Kreyek meniko masa muda niki rajin teng majelis, rajin mendekatkan diri, ngepar kanthi datang abdi itu muga-muga sagat istiqomah lan mencontoh mentoladani ustadz kita kiai kita Allahumma amin. Keranten penting nggih Pak Bu. Karena apa? Kita ini selaku apa niki namanya jamaah atau kawulo sing alit, sing doif, sing lemah, sing al-fakir bisane iku cuman nunut gondel sarunge kiai. Pokoke mati urip metu melu kiai. Ngerti orang ngerti melu ustad. Niku sakite kita sedoyo cuman melu gandulan sarunge kiai. Ben supaya ben jurna bae kiyaine nek kiyaine niku monggo gandul dateng jubahe para habaib. Tapi kita terima gandulan sarunge para kiai. Ngaten nggih? Sing penting ditelateni dimantepi gandulan sing temenan. Mencing nek abirito teng niko teng akhirat ajeng manjing swarga gitu nunut gandulan ngoten nggih. Aja nganti kelalen pokoke. Mungkin abirito gandulan kali para habib kita nang burine melu gandulan sarunge abirito ngoten nggih. Aja nganti ucul pokoke melu gandulan mangkat bareng sinau bareng ngaji bareng kali para habaib ngoten nggih. Muga-muga istiqomah ketemu sampai tekan akhirat Allahumma amin. Ngoten niku nggih. Kerantan masa muda meniku salah setunggaling pun ada satu hadis menyebutkan bahwasanya nanti di akhirat di hari akhir itu pemuda yang rajin beribadah, pemuda sing rajin ngaji, pemuda sing rajin solawatan ikut maulidan itu bakal menjadi salah satu pemuda yang dinaungi Allah, dilindungi Allah
di saat hari tiada perlindungan kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu di hari mahsyar, di padang mahsyar. Padang mahsyar niku saat matahari itu setinggi bun-bunan. Matahari duren cuma nang bun-bunan. Panasnya kaya ngopo? Saged bayangkan apa panasnya? Panasnya. Mboten kuat nggih, srengenge. Srengenge iku cara wesi dilebokaken srengenge iku langsung dadi bubur. Nah niku. Bintang sing paling panas niku matahari. Matahari teng dina mahsyar niku dure mung sebun-bunan, akan tetapi manusia pada saat itu berbeda-beda dalam merasakan dekatnya matahari di atas bun-bunan. Walaupun srengenge nang dhuwur bun-bunan, tapi ana sing krasa adem, ana sing krasa anyes, ana sing ora keringetan blas, tapi ana juga sing adus keringet. Niku beda-beda tergantung bagaimana kita di dunia rajin mendekat datang ke stelo nopo boten. Dados alhamdulillah sab'atun yudhilluhumullah yaumal ladzila ila dzillu. Ada 7 orang yang bakal dilindungi Allah di hari kiamat ketika tidak ada perlindungan kecuali lindungan Allah. Salah satunya adalah asyabab nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang tumbuh, pemuda yang rajin beribadah terhadap Gusti Allah. Ngaten muga-muga anak muda sakit istiqomah, bangun ibadah, telaten, dekat atau mengeparek datang panjenipun para kiai para ustaz Allahumma. Amin. Ngaten nggih. Karena kita sebagai pemuda gaul, pemuda yang modern, itu tidak harus pandai menyanyi lagu-lagu yang kayak di TV ataupun lagu-lagu barat. Tapi pemuda gaul, pemuda modern adalah pemuda yang lagunya adalah Ya Tarim, Ya Tarim. Anak-anak nggih, apa Ya Tarim, Ya Tarim niku sing jenenge pemuda gaul, ngaten nggih. Enggak cuman kisah kasih di sekolah, tidak hanya itu, tapi pemuda gaul adalah lagunya Ya Tarim, Ya Tarim. Ngaten nggih, ganti nggih. Ya Tarim, Ya Tarim, ngaten. Muga-muga sakit istiqomah Allahumma. Amin. Katos mengatakan ingkang kula saged aturaken kathah lepetipun nyuwun punten muga-mugi enten manfaatipun nggih. Allahumma amin. Kanthi kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wektal kawula aturaken dumateng panjenengan Nabi Rito. Matur nuwun dumateng akhi Nabilah al-Ustaz Sofyan. Muka-muka kathah manfaatipun kangge generasi adat-adat pemuda, muka-muka barokallah. Amin Allahumma. Amin. Pengumuman kangge nginjing sonten, pok menawi asititititi sehat waras selamat panjang umur, muka-muka menangi panjang umur. Amin. Niki minangka malam tasyakuran, malam yang ke-12 kau sama disinggung wonten ustaz kita. Mbok menawi enten sing dalune keleres, orang ngantuk-ngantuk, insyaallah jam malam juga di wontenaken malih. Jadi sonten sareng enten iki kali ibu, tapi nek dalu cekap dulur-dulur lanang, ibu paling ya nyimak mawon nggih. Niki jam nek seniki subuh jam 4 nggih, jam 4 ya. Ya sekitar jam 2 berarti menawi tetun pada kegiatan dengan Allah, insyaallah kangge penutupan menjemput kelahirannya beliau itu Fajar Shodiq nggih. Insyaallah make ngiras-ngirus sak durunge manjing subuh saged serakal sarang-sarang ngoten nggih. Dadi nganjing antawis jam kali. Nek esih diparingi kekuatan muka-muka kuat barakallah. Amin Allahumma. Amin. Nek sing sonten ajek biasa mawon ngantun lagi pada isya. Sementing temut-temut segala sesuatu kita mau menjalankan perbuatan yang positif, ojo sampai ninggalaken niat tu kuat niate. Arep nekani majlis ya Allah nyong mangkat maring majlis, niat mendatangi majlis muka-muka niat ingsun Gusti dikolongaken koyo niate wong-wong soleh, para wali-wali panjenengan. Ngendikane guru kita ngoten. Arep ngapa bae perkara apik sampean ditoto niate sing kuat sing lurus.
niku insyaallah nggo modal cara poin niku insyaallah melu koyo dene poin-poine kinasipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kadhen kangge tadhikir jeneng pangapunten kita tutup doa kifaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.